yo, tenan jauh yo. Nyekar, Bos. Nyekar. Iya. Nang kuburan. Iya. Oleh opo yo nyekar iku. Jenenge wong mati. Yo, lek wong mati iki lho yo. Lek mlebu neraka susah, lek mlebu surga seneng. Napa sik kate mbok senengno barang iki? Emang kamu iso nggare wong mati iku mlebu surga? Ka iso sih. Ya apa carane? Yo ditungani ta. Oh, lek ngono padha ae yo didungani ning omah diososi. Beda. Bedane teko apa? Lah ning kono suwe, lah ning kuburan langsung. Padha ayo, maca Yasin ning omah mbek ning kuburan padha ae pencanune suwe cepete iku. Beda, ning kono langsung ning wonge. Mesti langsung nang wonge apa sih ya maksudmu yo? Ning kuburane. Langsung nang anune, langsung tutuk nang wong matine ngono. Iya. Lek nang omah? Beda, gak lega wonge. Gak lega. Iya tapi yo. Ya wis lek ngono yo. Yo, dise yo. Yo. Koyoke bener jarene Rio iku. Wah, delereng mati iku. Pancen bener jarene Rio rek. Salah aku suwe gak nang mbahku met hososi nang omah. Ngantuk ya, Rek. Tuh, ini iki panas soalnya. Udan-udan yo. Loh, siapa iku? Rafka. Rik, Kenapa? Rik, aku ditakon awakmu Rik. Apa? Takon serius aku iki Rik. Iya ya apa? Kok peletet aku goblok arek iki. Lah Serius apa? iki Rik. Dadi ngene Rik yo. Oke. Diawali kondisi iki Rik. Mbok gak ngerti tak kok. Awakmu teman Zara Rik. Cuman dah setahun sekali. Wah. Zara apa iku Rik kok tak setahun sekali Rik? Anu. Penggalan kelas karunya kelulusan. Mosok Rik, kudu ben kemis Rik. Enggak apa ya? Numpak elep. Setelah Rik. Kon Zara. Yo. Ben setahun pisan. Yo. Ben punggan kelas lek gak ngono kelulusan. Iya. Numpak elep. Heeh. Wong nang kuburan kene numpak elep kan gendeng apa ya Rik? Oh alah kok anu ndek kene to. Iya Rik. Kira Zara Wali. Oh raimu iku Rik. Lek Zara Wali ngono aku wis tuman Rik. Gak jareku ku Zara kubur Rik tuman kon Rik. Cuman dah. Pendino apa Rik? Pendino Jumat. Malam Jumat Rik. Iya. Ya apa ngono ku Rik? Aku soalnya iki suwe gak nang kuburane mbahku Rik. Astagfirullah mbakmu anu wis gak seneng nek ngono. Emang ngene kono ya iso seneng Rik. Iso ta? Ono setimpake barang ning kono Rik kok yo seneng barang Rik kon Rik. Iya. Matamu jadi impak ah. Ayo Rik aku uruki Rik yo apa Rik? Kowe ora tau ngaji opo piye to? Hah? Ora tau ngaji ya? Lek ngaji yo tuman Rik. Maksude iki uruke nang kuburane piye maksude? Ngene lho Rik, aku kan suwe gak nang kuburane mbahku. Dadi aku lali kuburane mbahku sebelah endi. Dadi kok uruki. Kok nae lali kuburane mbahmu. Apa maneh aku ya gak ngerti kuburane mbahmu ndek endi yo. Tapi kan pas ngubure mbahku kan kon melo Rik, kon mangan apem iko. Oh iya, tapi aku lali wis. Aku tepae nangis aku Rik, ngejel-ngejel aku Rik. Dadi gak ero Rik, mbahku dikubur sebelah endi Rik, mbok disang-sangno nang anu wit-witan gedang iki kok ero aku Rik. Terakhir kon ngombe apa ya? Ngombe ale-ale sak kardus. Rik. Pokoknya kok aku jakane nang kuburan Rik. Iya wis, kok tak susule jam 3 kon. Jam 3 Rik. Iya. Jam 3 sore. Isuk. Wah, jam 3 isuk konte kan sore ta, kon niku sik tua kok tak tuapuk lambemu iki. Ya wis Rik, kok jam 3 sore Rik. Ya pokoke engko kon siap-siap wae. Gawe klambi sing apik, aja gawe daster wis ayo. Sopo tangi daster mbok kira aku wariyang ngono kon Yo wis goblok. balik aku te turu maneh kok. Kon tangi turu meneh. Iya ta. Atine terak goblok kon iki. Wis ndang kali. Rik, 3 sore tenan lho Rik yo. Aja ruwet kon kok pas santai ini jam 3 sore kon gak ono. Iya wis iya aman. 3 sore lho yo. Iya. Sore. Yo Rik yo, peace. Jam 3 sore Rik yo. Sore Rik. Wis budal kok gorong to iki koyo. Gua pasti tinggal aku rek. Soalnya iki wis
Wis jam 4 iki, telat aku iki. Yo enggak sih, jam setengah 4 jan. Kira-kira Torik iki wis budal apa gorong yo? Wong janji jam 3 aku takoni jam setengah 4. Setengah 4 iki. Wis gak apa-apa kah? Kok tak susuli ya Torik lek mungko wis budal. Tempe goreng. Cincau. Cendol dawet ceker kira 500 Cendol. tak pakai Oh iya, ketak ciro lupa Pak, tak cinta oi Apa jane kono? yo kon niku turu sone cendol anu apa ae kon coba omong panganan tok mang iku kon iki mang janjimu jam 3 kok turu kamu Aku ngenteni kon sampai jam 3 iku. Sampai keturun aku. sampai keturun sepurane aku ae mang ning omahe kok Triados antri sian duwa sak kecamatan. Iso. Wong diding umum kok. Ya kon ngapa enggak dua omah kon? Hah? Enggak dua omah. Omah duwe. Gedinge. Duwe. Dendi. Ini jero omah, tapi anu eman teng gawe aku paling anyar. Dadi aku gawe sing ning Ceding eman iki lho. wedi rusuri. Arek lucu ya ngene iki lho. Lek gak lucu gak menarik. Yo sayo rik anu rik langsung budal rik Iya. suwe kon. Kesuwen iki durasine. Kesuwen, tuh kesuren, lek kesuren ku langsung. Yo Sayo kah? Kesuwen wis durasine ayo cepet. Dan dira Senang kuburan ta, kamu tuh kok di. kemancing. Apa mancing? Doyo kalau liburan. Oh, kamu iki cuma cek tok ae. Ah, mbok nyang-nyangi mbahmu sing mati kok. Oh, kayakmu kan aku kuburan setahun pisan ya kok. Oke, ayo rik. Tak cinta kita, oi, tak cinta kita. Tak, tak. Opo to riku napukan rek. Ndak, kuburan kan ada HP ora ngono. Ono jape apa ono aturane ngono? Iya. Lho apa aturane rik? Mlebu kuburan kudu assalamualaikum sik. Assalamualaikum. Iya, coba ndang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo rik. Loh, sapa rek? Kan uang dah. Sebulan cak. Napa cak kok mulai cak? Ono setan cak. Ayo dibarani cak. Kau dia sampean. Wani aku. Ayo sayo. Ayo cak. Abu, cukup cek dawan nih. Padahal dengi wis tak ketoki lho. Duh, menduret. Bah, putu teko, Bah. Tak tungane yo. Endi cak? Ning kono ku. Ndang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, kan wong rek. Setan nih. Mandek. Cek, aku bareng. Terus apa motor aku orang setan. Endi, Ning kono. ngapusi. Gua sumpah ayo. No. Oh no. Jangan ono setan. Wis salah ayo tenang aku. Ayo cocok ayo rono. Endi cak? Ning kono ku. Loh, sapa rek kan uang? Kak natap. Sesek lali. Iya, iku aja melayu. Delonyo. Son. Subrani mas. Lah ngono tadi Oh, masuk kata tabran tenanan ku penting kerasa.
Ono apa kok mlayu ngono iki? Ih. Lah ngadep iki. Alamak. Ayo, ndang. Iki dipotong ngadep ndang, ketok ora di. Ono apa kok mlayu? Ono apa kok mlayu? Ono setan, Cak. Kok usah ngomong. Ah, lepas gak apa-apa ae kene. Wis dikat engko. Ono apa kok mlayu? Ono apa mlayu, Cak? Mari. Ayo diparani ayo. Aku ngomong karo si. Aku ngomong. Ayo apa? Ah, yang mang Rizky Lagi. Kene cepet. Napa, Cak, kok mlayu, Cak? Ah, cocok yo sih, Bu. Kok ini nanti? Napa kok mlayu? Ayo, siji, loro, telu. Endi? Napa, Cak, kok mlayu, Cak? Nah, ini. Ayo diparani ayo ngono ki. Ayo diparani, Cak. Wani aku ngono ndang. Wani aku. Ono apa kok mlayu? Ono setan, Cak. Nang ndi? Ning kono. Ayo diparani ayo. Ayo. Wan. Kau putih sampean. Balik lu. Balen kan kau putih mana? Action. Kau dia sampean. Los. Terus ayo. Lah ayo, napa? Ayo ke. Tukar rumput berkali. Cek le gorong moro besan. Waduh anak putih situ. Balik. Balik. Ndang rek kamu nih rek. Wis ya. Tenan dia yo. Jeneng nyekar ta? Nyekar. Iya. Oleh opo nyekar yo. Jeneng wong mati. Wong mati sing mbok seneng nih opo sih yo. Wong mati ku yo. Kok yo sih. Wong mati ku lho yo.